panitia uga mas panitiane rekan muda kabeh sing ana ning krakahan Asik. disenggol kanggo sedulur sing ana ning pengaradan Ajak lalen apa aja kanggo Raden Mas Budi. oh Budi Prasetyo sing duwe bulak paren Benar. uga kangge Kang Nur Jaya sing duwe pertabak pancawarna Kanggo sedulure wak kedok sing ana ning Bongas. beli mungkin sampai terjadi Kakang Enok wis duwe rabi. senoke masih duwe lagi antara kita cintane terhalang Asik. mulane kaloro sing resmi-resmi bae dah Bener. bengen pernah